Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senen Pon 24 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer bangun rukun. Para adi yuswa, bangun rukun mila mboten gampil. Awit nalika badhe bangun rukun tamtu pinanggih mawernining pepalang. Nanging nalika kita gesang sesarengan tepang kanthi lebet tamtu gampil badhe bangun rukun. Milanipun bangun rukun saged kawiwitan gesang sesarengan pitepangan kanthi lebet lan asring pepanggihan sarta makarya sesarengan. Tamtu bangun rukun saged kaleksanan. Nabi Yesaya ngraosaken nalika bangsa Yehuda kabucal ing negari pangawulan Babil mataun-taun laminipun wantawis 70 taun. Kahanan kados mekaten saged ndadosaken bangsa Yehuda boten tepang lan wanuh malih kalian Gusti Allah. Langkung-langkung bangsa Babil nggadahi ancas murih supados bangsa Yehuda sami supi kalian Gustinipun srana dipun peksa nyembah brahalanipun bangsa Babil. Ananging panguwas lan katresnanipun Gusti Allah dhateng bangsa Yehuda langkung ageng krana panjenenganipun tansah netepi prasetyanipun dumateng umatipun. Mila pungkasanipun bangsa Yehuda tetep sujud manembah dumateng Gusti. Bab punika ketingal Yesaya 66 ayat 23. Umat manungsa kabeh bakal padha sowan sujud nyembah ana ing ngarsaning ingsun. Mangkono pangandikane Pangeran Yehuwa. Punika ateges sedaya dados rukun kalian Gusti. Panjenenganipun karsa mulihaken umat kagunganipun. Para adi yuswa, rukun punika penting. Rukun kaliyan Gusti lan sesami. Nalika sedaya sami rukun kaliyan Gusti, tamtu kita mempeng anggenipun ngibadah. Malah kepara tansah kangen kaliyan Gusti. Mekaten ugi rukun kaliyan sesami ateges kita nggadahi sesambetan sih kelayan sesami lan tansah kepingin kepanggih malih. Nulodo saking bangsa Yehuda ingkang tansah budidaya kapitadosanipun ing tanah monco senadyan to kedah rekaos. Kahanan awrat kados punapa kemawon sampun ngantos ndadosaken kita tebih saking Gusti. Sumangga kita sami sowan lan sujud manembah dumateng Gusti supados kita pikantuk kekiyatan kangge nglampahi gesang kita. Sumangga kita tinarbuka purun gesang sesarengan ingkang rukun kelayan sesami linanggung dhateng anak putu kelayan para adi yuswa. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika dumateng kawula. Amrih gesang kawula punika gesang ingkang kebak rukun kalian sesami, kalian paduka. Kawula pitados lumantar gesang ingkang rukun menika wonten sesambetan sih andhasipun kawula dhateng paduka lan ugi dhateng sesami. Kawula pasrahaken gesanging para adi yuswa. Monggo paduka ingkang maringi kekiyatan, paduka ingkang rukunaken kalian paduka lan sesami. Kawula ugi masrahaken kawulanipun para adi yuswa ing pundiya kemawon. Kawula pitados ing satengahing raga ingkang susut winatesing kawontenan paduka tetep makarya matemah para adi yuswa ing pundiya kemawon tansah binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken para adi yuswa ingkang medal sak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya, paduka ingkang maringi kekiyatan, malah kepara wetahing kesarasan. Matemah para adi yuswa punika enggal pikantuk bagas kesarasan. Boten kasupen
Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan sae ingkang nembe sekolah makarya gesang ing bali wismanipun kawula pitados menawi anak putu kawula ing pundiya kemawon tansah rinimatan binerkahan tining paduka matemah para anak putu kawula kebak ing pirukun. Mirunggan kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Bapak Aditya, Bapak Winoto. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Nawen, warga GKJ Temon Pepantran Kalidengen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan. Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sederek kawula astama ing Jakarta. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sutiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusmina, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Legimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarot Sukmono lan sederek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITJ Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban lan ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing pemulihan. Kawula pitados paduka badhe ngreksa lan paring kekiyatan matemah sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin.